Padang bulan padange kaya rembulane sing gawe padang bulan padange kaya rina rembulane sing ojo padha turu sore dene tak critani kanggo sepo mangko sore dene tak critani kanggo sepo mangko sore sikap Mas Yo. So yo yo yo. Sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Adadana bi'ilai salatan daimatan bitawami mulkilahi salatan daimatan bitawami mulkilahi
Apa tau, Met? Apa? Anaknya turu. Ayo rapopo mau ngantuk kok ralah turu. Awang karepe nonton kok ke Bali. Nyah gomiknya dan seru. Ini. Nyah. Plaset po. Plaset. Ora. Licin. Oh licin. Lep, ini lep. Tak ada nih lep. Endi? Anaknya sopo? Oh, kowe ngerti ra anake apa? Endi? Kuwi. Tak kenalke. Anake Yubingah Ngatimah. Wah, kae sing lumah. Apa? Kok cek anake Suparno ngawur. Iya. Nyah gomiknya. Ini lep. Walah Umi meneh. Umi, Mbak Yara. Umi rada Dua beda. kali kita ketemu ya Mbak Yara. Ah. Waktu di Pager Gunung. Apa? Pager Gunung. Pager gunung. Oh, Pager Gunung kayak. Kowe kok kenal to? Di Gagak Rimbang. Aku dong salaman aku mau ketemu. Ajar salaman. Salaman. Weh, kowe kok di. Hei. Oh, betul iki. Masya Allah lep. Apa? Ambune masuk. Oh, gademen. Aku mau gademen kok sing nyanyi mek iyo wae. Tapi urung ketok jebulane. Allah, Panggil dok. sapa? Yo. Ayo wis. Ya wis, kula salam sik kanggo warga Cacaban Kidul. Siwatu. Hah? Siwatu. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah ya Allah. Wah, oke penonton iki ora mesti jawab. Blas Bondo medun rene lho ben Ayo. tekan. Ya wis. Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Ya, aku seneng ro penonton kene lho, Beb. wabarakatuh. Kepiye? Sahabat semene iso kompak Aku iso. madhep rene kabeh maksudnya. Ya ya Allah. Hah? Le, madhep rene ye. Le, madhep rene. Goblok ke madhep rene lho. Apa wae? Nguyo. Walah uyuh. Iya. Oh, gadep. Ayo, oke di. Ya Ayo, wis. aku bisa mbambas. Kene sing jago. Iki acara apa, Mas? Hah? Acara apa? apa? Ora ngerti. Hah? Kok acara seneng-seneng ngono ya? Yo, Eh? Maulud Nabi. Maulud Nabi. Wes kowe yes. Acara klek. Anu, Anu apalane? Ambek ora wingi tak takoni Apa? pas udan nang ngono. Acara apa mek? Maulud Nabi. Lah kaya ngerti yo ngono lho. Alah. Iya. Ning ngerti acarane apa? Apa? Ayo apa? Seneng-seneng ya. Ayo seneng-seneng. Seneng-seneng. Oh, Seneng-seneng waduh jejebetan kok. syukuran bose kayu. Iya. Sik aku ki sok kerep ngerti. Heeh. Sing sok moto-moto iki lho liwat Jomerto, Ah. ngetan. Ini kok ya ora tau ana fotonya. Blas. Siji-siji yo. Kok kowe aku kepeng kalah bola-bali melu Maisa. Ora ana fotone blas. Ya sik yo foto. Mas foto, Mas. Masya Allah, kemayune jan. Alah kowe iki Protes iki. Peneng gawe. ora jeblan. Mbok gratis. Yo, nggih. Iki acara apa syukuran Ah, jurgane syukuran. kayu. Nggih, muga-muga alah kowe kabeh Ayo. ora wis blabun. Iya. Muga-muga juragane watu tambah Kayu. Oh, juragan watu. Alah. Ya, muga-muga juragane kayu Ah, tambah rezekine. amin. Eh, Sesuk agak meneh ngono to. tambah selajar. Amin. Lancar rezekine. Muga-muga lek nebas kayu tambah sing lempeng. Ora mek juragan kayu. Apa? Warga Siwatu Iya. muga-muga lancar rezekine. Tambah panjang Ana umur. sehat waras. Kabehane kena kinang Mekah Madinah. Amin. Monggo Sareng-sareng. sareng-sareng. Ya Arhamar Rahimin ya Arhamar Rahim ya Arhamar Rahim Hafiz ala muslimin
Ngono. Kok ngerti to kowe? Wae dadah. Wong aku kadek lesu aku. Ya wis, saiki anak buah do disiapke ben joget sik. Wis Nyiapke yo ning ngarep kono, nyiapke nang buri. tak ngelek sik aku. Siapke. Yo. Maju kono, Yo, maju. ki gawa. Ya kuwi gawa. Gawa. Ki malah Nah, gawa. ngono kuwi. Sing sebelah kanan ana penonton iki. Rono. Abeng jegur juta. Jangan lupa like dan subscribe channelnya Bapak ini. Apa? Ini Doko Jenny. Guyu lek. Kanemo. Terus, Ini sapa nih? Ade Pro. Heeh. Ini Pro TV Budaya. Lah iki sapa? Sapa? Putra Media. Ah, aku yang ngerti nek Putra Media. Sapa, Met? Kowe sing ora tau melu, Met. Apa? Kae Putra Media. Putra Media iki tandane anak putra, anak lanang. Media. Anak lanang. Media ki apa? Media ki apa? Apa anak wedoke? Ya. Mengko. Ya. Ya wis saiki disiapke rada mepet sik. Rada mepet. Ajak. Dicekel mike. Rada mepet Mas. Aja acak-acak ngono lho. Wah, kok rada mepet piye to? Iki mepet kabeh nek, Pak. Aduh goblok kabeh. Hei, tak kandhani. Apa sing goblok sing nyiapke? Apa? Kene lho nyiapke. Yo, kowe. Geser kanan kiri satu langkah. Segedah waan. Wah, Sing jelas. Piye? Ketung ji. Sikil kiwa dua jagat siji. Ayo. Ayo. Rada mepet. Ayo pro kanca ngaruwono rukune Islam yaiku lima sahadat loro rukun kasiji biswa sira kawan ngaji Ate pindone lakoni salat kabeh telune kaya zakat ate poso Ayo pro kanca ngaruwono rukune Islam yaiku lima sahadat loro rukun kasiji biswa sira kalawan ngaji Ate pitone lakoni salat talune kabeh talune kaya zakat kabeh ngepat poso bulan Ramadan kabeh limoji kamen kuasa ini nagari namanya Jawi agami kalau agami nama Islami agami Islam sudah atas dawe dari pangeran bingung soalnya wingi rame latihan ketuane Iki piye kok ki? aku piye Prono kok wis mandek kaya dokak. ayo mau lagune wis rampung Iki bablas apa to jane? Ampun. Iyalah. Iki pemimpin kono ambyar. Aku kono ya. Sing latihan sapa to jane? ya lep sing buri bener ya wah sing ngarep ora tau main latihan soalnya Aku kemesake kowe yo
Kepleset. Gerak. Ya marep Hadap muka. Urung rampung to iki. Hah? Urung. Bisa artine lho. Aduh. Jetutut. Apa? Lah kowe mangsane mandeg apa bablas? Nah iya Riko iki. Kok dadak mandeg sekarang iki. Ya wis. Sing kleru sapa? Yo Mas, diteruske. Yo. Wajib ngain lanang wadon lurung ilmu. Wajib ngain lanang wadon lurung ilmu. Ojo lirat yen durung rusak bodohmu. Ojo lirat yen durung rusak bodohmu. Wajib kain lanang wadon lurung ilmu. Wajib kain lanang wadon lurung ilmu. Ojo lirat yen durung rusak bodohmu. Ojo lirat yen durung rusak bodohmu. Bener. Nah, iki bener. Nah, ngono kuwi. Golek ya apa, Met? Kok tinggal-tinggal. Ya wis, kareke maju sih. Heeh. Lagu-lagu sih. Marep maju. Majune ndi to? Marep maju, gerak, lengan depan, gerak. Kowe ke beda dhewe ana kandhanane. Bali-bali berapa kepet kanan pitik. Hei, lap. Lap. Yo, Milo Mas, Milo. Ora nyono ora ngira koe medhot taline asmara tresnaku kang tulus suci rambut jaga malah kepenjani apa pancen wis nasibku kudu pisah karo sliramu najan lebot jroning ati nanging aku ra bisa ngoncati apa wis ora kelingan sumpah janji ngomong marang aku sinak selintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku wis nganti taloniko nanging sliramu ra kirim warta salahe kowe kendak wae nareng saiki wis teko kowe malah gandeng priyo
kok malah diselingkuhi. Apa pancen wis nasibku kudu pisan karo sliramu. Najan apa jroning ati nanging aku ra bisa ngerti. Joko malah mbok larani. Apa pancen wis nasibku kudu pisan karo sliramu. Ajan apa Mas raplek lungoke. Lilo atiku wis lilo najan pancen ku lara-lara. Nanging aku ra kuwowo mergo atiku wis kepacut tresno. tak kira lagu Mas. Jebule kisahmu ya. Lah iya. Ora apa-apa sing sabar. Napa? Alah, kowe iki wong ge aku duduk kowe ya duduk. Alah, Yo, iki duduk kabeh ning ngene iki. iki acarane Tirangga Didokati lho. Wagah. Trio berarti nganu Cak Kelet, Cak Memet karo karo Raplek. Trio Dudo iki. Kowe iki iya ora seguyu. Kok aku ben. Ya terus yo apa? Deng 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 deng. Kita apa, Mas? Ya Irfani roce gambar wangine muka kumilang ojo sirone nyameno miturut gawe pangeran. Ojo sira mengo miturut gawe pangeran.
Sopo dadi mau? Eh? Ilatun, bakus, banatun, bojone tongani. Kok bapake matur kepriye? Ya, Mas, diteruske ta iki? Mafailatun, mafailatun, mafail. Assalamun alaika ya minallah ya ilahi. Mafailatun, mafailatun, mafail. Assalamun alaika ya minallah ya ilahi. Mafailatun, mafailatun, mafail. Assalamun alaika ya minallah ya ilahi. Mafailatun, mafailatun, mafail. Assalamun alaika ya minallah ya ilahi. Yo. Apa meneh iki? Ora jalan. Kopi masane Pi. Kok masane? Iki Dik. Hah? Dik, ora dijinan. Ora gampang ngomong. Yo, sare. Oh sisan. Robi kuasale agawe. Rapiku asale agawe wana. Rapiku asale agawe wana. Dinama sunat, dinama sunat, nulungi mareng setayan. Dinama sunat, nulungi mareng setayan. Nulungi mareng setayan. Rapiku asale agawe wana. Rapiku asale agawe wana. Dinamon sunat, nulungi maring sembahyang. Dinamon sunat, nulungi maring sembahyang. Nulungi maring sembahyang. Rapiku asale agawe wana. Rapiku asale agawe wana. Dinamo sunat, dinamo sunat, nulungi mareng sembahyang. Dinamo sunat, nulungi mareng sembahyang. Nulungi mareng Wis. Kuasa kok. Kayak pasukannya jenenge maju sih. Ya, cek ini. Right. Apa iki sakmenane takdirku sing jawabke sliramu beta ati beta lambe
Kenang apa sifatmu saiki wis kena kowe ninggalke aku ngantek wong liya rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lemuk linggir segara. Jawabke sliramu beda ati beda lame pasan rancet lintang ikan koso kowe teko gawe loro alam tresno koso kowe teko gawe loro marang tresno apa kepiye kita tahu ora iki gawe pemuda-pemudi desa Siwa Sacaban Kidul desane oke pemuda
Saban Kidul muga tambah kompak dan sehat selalu. Amin. Ayo. Ya Allah. Kita pemuda Islam Indonesia. Iya. Yo Mas, diteruske rodate. Dibelake mike. Dibelake mike. Aku. Yo. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia kita berdepan dan kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kita mencari ilmunya, supaya kita bisa ikut derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia Mendapatkan kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kita mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Jarane lanang mlayu negar-negar, dan cerita kerat dan Arya Panasa. Rono sing kalah, rono sing menang, prajurit kabeh padha gagalan. Para pamirsa sampun sami gelo, kula sakonco badhe atur pangagya. Suka dalu, suka mrasani, kasenian ana wonten ing dalu niki. Slompret, slompret kumpul, gondorian ketimbang imbal, kuning loro salendra slompret belok, saran ke panggulan merake cikrek, macan mangap megap, bujang ganong kalian ibrah, wis nyotokan bungan reyok, rayok kok gawe kumbiro. Tawang mangkukutane Gunung Alawu, papan pariwisata. Dina minggu muda-mudi asas sonjo, balik gampang ombak-ombak, tumakot terus selepas sewu. Jajalan pangapunten lumaku, sawil sinawil karo mesepuyo. Coti pleroi, mas ojo dipoyoi, karep munjalati esemi, tinggal aku kudu ngerti cara, ojo ditinggal kadipaten kotimura. Haram burat wangi, ler Panjaran Sari. Haram burat wangi, ler Panjaran Sari. Kembang
aja modho ing Ponorogo siyaga ing yudha lawan raja Raisika asta pusakane Pacodai samandina raprastu postaran posika parong alasokan kidul kaya apa manung kala dewa panganane apa onde-onde Jawa ayo para kanca taate agama alon-alon Jaman wis satir
yo. Wah iya. Heeh. Ayo meneh. Nek ora ono sing ngene ora ngene. Oh. Ayo meneh. Apa huruf Iki jame mlebu kok ora. wis tak mlebu. Nah iki mlebune apa iki? Aku karo panitia wis Selamat datang seruan kami. Selamat datang di tempat ini. Salam kami dengan bahagia. Selamat datang semua. Bila hati kami semua kedatangan ibu dan bapak. Kedatangan kami semua kedatangan ibu dan hari malam kami takkan lagi dan gembira bila ada kesalahan kami dimaafkan dengan hati kami semua kedatangan ibu dan bapak bergembira kami semua kedatangan ibu dan hari malam hati takkan lagi dan gembira bila ada kesalahan kami dimaafkan. Selamat datang semua kami. Ruang hati kami semua kedatangan ibu dan bapak bergembira kami semua pada dalam jatuhnya ini terimalah hormat kami dengan hati sedih dan gembira bila ada kesalahan kami mohon kami dimaafkan. Wes. Yo yo yo. Apa yo. wes? Eh. Malah kepala geger iki piye to iki? Yo sik. Sing penting tetep ala dalan. Lele. Ayo. Sing anggota muga Jumatus saya anggota saking Maesa Karya Budaya. Kula aturi undur saking kericuhan kawi keributan.